Oga apa jenenge karene juga oga goro seumpama dhewe gak arep ngedol. Kuwi awake dhewe yo gak nduduhne sampean. Tak duduhne goro-gorone arep tak dol. Ape dinggo liyane ngono, dinggo diputer liyane tapi gak tegalan. Ngono yo dinggo jangka panjang liyane ngono lho guys. Paham lah kan. Wis paham. Iki kan jero, tapi nggone tenang apike besok beke dhewe enek rezeki anu golek sing iku ngono tapi ndelalah kene arep keterak perumahan beneran. Berarti mriki iki tibake ajeng digawe perumahan, digawe elit. Abri tentara ngoten niku. Mboten wong PNS ngoten niku. PNS. Iki Pak Carek cek ngurus. Minangke kula nggih ajeng mriko. Berarti niki programe Pak Prabowo nggih. Pak Carek ngoten niku. Nek sing gak didol ya gak apa-apa. Ya gak masak. Nggih, karek sing duwe nggih. Ternyata bakal rame guys. Tiba ternyata tanah sini arep didol tinggo perumahan. Berarti rame kok kutha ki kok kene Bu. Nggih. Lah niku nggih mumpun dintreke. Sing niku mun aja disukake. Kulone niki lho kulone. Sing gang mriko. Gang mriko to? Nggih. Asire tembuse Mindi. Turut kali. Oh, tembuse Mindi guys kono. Lah nggone dhewe kuwi ngarep kuwi. Wis sak dalan. Ngene dhewe kuwi. Oh, nggih. Berarti ki sak mrono ya, Bu. Sak mrono ajeng didamel perumahan sedaya. Iki lho. Ilan mriki terus ngetan mriko kuburan, kulon kuburan. Oh, ngalar. Nggih. Sing leran RT mriko mpun disukake turene mpun nggih. Pinggir-pinggir kali mpun disukake. Oh, wis didol sedaya. Nggih, rencanane nggih ngajeng disukake. Wong pertama ngakone 80 di kon 100 gelem. Terus pinggir kali tenanan. Nek sing sak meter 100 wonten. Lah wi nek sak meter 100 cara luas bangunan 600 lah ya untuk 600 juta, Bu. Nggih. Tergantung luase. Lah nggih. Luase karo dawane. Lah niki nek ngene kula niki nek teng sertifikat 600 selawe napa pinten ngoten. Kan ngene jenengan letter E. Letter L nggih. Letter L tapi dereng katut, Tru. Niku 600 selawe niku bangunan pertama sing enten sertifikat niki. Lah kan nika kan kula tumbase kan niku ngene Mas sing ngarep kae dilongi nika. Nggih. Kok nika kan dilongi luase tapi SPPT ini piro kae? 217 nek mboten salah. Teng SPPT. Jenengan mungkin tangkap Pak Carek. Nggih. Oh nggih. Oh nggih. Kok ya situ. Nggih. Nggih. Goleke 15 hektar nggih. Lah lemah dhewe kuwi, guys. Kok tak dudohi sampean. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita tuh lama sekali tidak ndelok lemah kita. Mungkin panjenengan baru kita kasih tahu sebenarnya ini tanah tuh sudah lama kita miliki SHM atau bersertifikat, cuman kita tuh tidak pernah mengeksposnya ya teman-teman, sama sekali tidak pernah. Dan ini kita tilek mrene karena iki kebetulan kan diberakno, karena biasanya sing garap baik iku tak kasih comono garap lahan garap tok ora, aku yo gak njaluk hasilnya, gak njaluk apa. Sudah mungkin hampir 1 tahun digarap bayi ini teman-teman ya. Cuman karena 2 bulan yang lalu kui tak omongi aja digarap mergape tak tanduri tebu dadine bro. Ngono guys. Ternyata lemah kene arep di kenean PT teman-teman, ternyata yo. Arep kenean PT, jadi ada program dari pemerintah membutuhkan tanah piro Mang? 15.000 hektar. 15 hektar. Alhamdulillah. 15 hektar. 15 hektar untuk dibangun perumahan, tapi nanti untuk seperti kayak tentara ataupun masyarakat sing gak duwe omah. Ini program pemerintah. Jadi mulai dari kene guys, sak retrono
kono gang kae kan sawah-sawah kabeh sebule guys rono. Sawah-sawah kabeh. Memang omah kita ini mewah guys, lemahnya ini mewah. Mepet sawah. Mepet sawah. Memang sawah depan lahan. Ini apa jenis sana sawah. Terus kae sawah, situ sawah. Jadi kita tuh beli tanah ini tuh dulu 3 kali. Jadi pertama beli ini kan 1 sertifikat. Sret mentoknya depannya pisang itu. Terus kuatesnya sini. Iki karo kayak gitu. Ini raine ngarep sini 12-an kalau tidak 11 meter, 12 meter. Panjangnya ke belakang sini sekitaran 50 atau 55 meteran ya. Pokok luas bangunannya ini 620 sekian. Luas bangunannya ini sertifikat ini. Ayo Rene. Dulu bisa dalam terus nggih. Gini jenengan suka nih. Mesti sampeyan ora. Dulu jenengan wis jenengan suka no. Dereng. Jadi aku yo tuku nggone mase barang iki guys, dhisik karo Pak Amang aku. Sing dadi seksi. Dadi tuku pertama iki makse kene iki lho guys, anak met kleme. Iki siji sertifikat cuman dituku wong loro. Pak Dene karo ponakane, karena ponakane arep nuku kabeh iki duwite kurang. Akhirnya dituku Pak Dene sing ngisore ngono, tapi terus ketika Pak Dene enek selain dan suatu hal akhirnya karena problem keluarga didual. Akhirnya tibalah awake dhewe. Ngono dadi iki sak ruwet. Roene sak mengguri guys. Dadi iki omah telu sedeng guys. Rumah 3. Terus tuku meneh. Mas iki ngene Mas. Mas Yoko. Mas Yoko. Iki nek jatine malah ngene dhewe. Dadi lemah dhewe iki nek kene letter L, teman-teman. Sebenarnya niatnya awake dhewe lemah ini sebenarnya mau kita jual. Tapi ketika kita krungu arep enek apa wis jenenge dibangun PT. Bangun PT, jadi kita sabar dulu menjualnya tapi tetap kita jual. Ngono. Karena ini mengkrungu-krungu sak meternya 100 tapi wong-wong do njaluk 200 apa piye? 100. 100. Ya 200 tapi gede kene terus 100 sering gelem wong. Enek sing gelem, enek sing ora. Karek luas ya. Karek luas, enek sing gelem, enek sing ora. Lah iki guys, mulane Sret Rono. Ini tuku sing ketelu ini, tuku ketelu iki menggurine 22 meter. Kesananya kesanane tali aku. Pokok watese ya lemahe dhewe sampai wit ganding kae. Watese kuwi. Iki nek Jatine iki guys. Sebenarnya aku niate kurene iki arep promosi tak kon arep tak dol guys sebenarnya. Lah tapi kok terus enek PT ngono. Kenapa Mas mau dijual? Intinya dijual untuk investasi yang lain ngono guys. Berarti bukan dijual yo selain butuh duit yo kanggo investasi yang lain. Intinya duit diputer ke yang lain cuman tidak ke ladang. Ya, tidak ke ladang. Ngono. Jadi yo ya banget jadi pas nge video guys. Dalam? Yo ketoke yo ngono, Mas. Iya lah. Nek per meter karek luasnya to, Mas? Luasnya bangunan piro? Total iya. Iya no. Iki benjaran sing kene iki piro iki? 200. Ya bener toh. 200 wong-wong iki dinyang 100 per metere tapi wong-wong njaluk 200. Lah sing sebelah pinggir kali kono momenge di 80 apa piro dadi 100 wis do gelem sing kono. Sing pinggir kali Bu ini cerita mong. Iya. Tapi gue gelem 100. Delok 200.
Nah, tapi kok itu cek-cekane saya lho. Urung gelem saiki. Enggak masalah duitnya ya. Lah sampean Kan urung enek sing mlebu dadi mbok tenan purane kan urung enek sing pasti jare kepastiane. sing ngurus carek Kula tak ijik bertahan kok. Sumpene wis kira-kira bangunan wis dadi rame lagi aku. Piye maneh kae ya. Betul. Ya dhewe tuku ning Mas Joko ki guys, dhisik nggo karo Pak Amang. Sing kene sing ele, Kono. sing nek jatine. Gila, belum. Omah siji kableng iku guys. Wong karo nggone dhewe sing L iki netok ya guys ya. Iku karo nggone dhewe kae ombonan iki. Karo lemah dhewe sing tak kae omah kae. Saiki netok lho guys, ombo iki. Betul. Wong kae piro kene sih? 12 kali 16. 12 kali 16. Oh, berarti ki bener 11. Enggak salah. Wong sing tak nggoni omah kuwi 12 kali 16 meter, guys. Jadi sing dinggoni omah kae lho jek ombo sing enek jatine iki. Iya. Jekan. Ngono. Jadi tukune ping 3. Kok wates kene sak mengarep, tuku meneh mengguri terus tuku meneh nang kene. Ngono guys. Ya seperti ini guys. Telepon PT lene. Malah alhamdulillah ya. Nek telepon PT yang besok lebih dijual guys. Wong nyata dhewe duwe iki dienggo investasi. Nggo tabungan. Nggo tabungan niatku rene memeng arep promosi tak nggo investasi liyane maksudnya iki diputer ke hal yang lain ngono lho intine guys duwite. Rencana ngono dadi cara monoke engko enek rezeki enek lemah sing sekirane kono apa investasi iki lah dienggo jangka panjang lagi ditukokno dhuwit sing kok kene mikire hasil ngono. Ngono, tapi karena berhubung lah kok krungu kabar Kalbon PT arep DG perumahan nih Pak pemerintahane ono apa programnya Pak Prabowo ya kuwi ya ora sida didol sik iki diumbarno sik ngono lho guys dadine yo gak iso ndelok iki kok tadi kan kok tanya-tanya karo perangkat kene marai memang kene nggone asri strategis jere iki kok puskesmas yo adoh cedak terus kok rumah sakit Randu yo gak adoh terus apa wijenenge nggone iki tenang bener nek tinggal perumahan-perumahan kan goleke sing asri tenang tentrem lha iki kuwi alas sih guys kono kuwi ono salas ini alas sih kono kae iki isine mek ngene iki guys sawah-sawah dalane Mas Joko asline semengko jagung iki menyala to bos kok so lho iki sawah gandenge dhewe sing samping sawah nguri omah nguri sing kanggone Mas Joko tukon kanggone sawah dhisik ade karo Pak Amang sirene ne karo Pak terong gimana dia ditawani terong ojo iso tibake alas kabeh aku lagi nilai oh iya alas kabeh guys alas bangun tiba itu ya bener asli tenan yo kaya Oke, Mas Joko sing ngerti iki. Wis sebenarnya ceritane piye? Kumpulan nang Pak Sare. Nah, pengajuan ada. Dari pelamaran kertas iku. Tapi karek ngajukno pengajuane piro. Nggih. Kok diterang-duran jasine piro, tapi urung anak medhun ya tak iki. Tapi lewate main Mbah Sare. Mbah Sare PT PT ini bukan apa kok dereng. Oh, Mbak emang loh ngerti Mbak Demejere apa tinggal perumahan ya kayak pegawai negeri, apa tentara, ngono kuwi sing kurang di omah. Iya mungkin Ngono kuwi. itu kan dereng anu lanjutan derek kumpulan tuh.
Ya bener gak roh Mas Sokor. Nek mbake lak Malu pulang. kumpulan. Dadi ngerti duwetal ceritane mau guys. Intine ape dinggo Perumahan. Sing kono jare wis arep deal. Iya iki siji loro sing kulon ndeng anu wis. Sawah. Ditane kan iki jalanku lurus Sampai Ruwono. Sampai jalan raya utama. Walah. Alah berarti Ya perumahan gede. Nanti iki jenenge desa. Program Pak Prabowo. Sekolah SMP SMA negeri. Berarti dadi gede tenan, langsung dalan berarti dilos. Nggih. Jadi sebelah kiri jalan kok Ya rame tenan yo berarti rezeki tenan. Rezeki ya dhewe. Dhisik aku dhewe iki tuku lemah iki dhisik guys wi ya antara maju mundur ngono. Tapi dhewe njaluk konsultasi ning Bu Ngawi dhisik. Nek dhuwit iki piro-piro ki dhuwit yo ngono kae. Iki mesti bablas. Nek sekirane kowe enek rezeki yo susu ono, tuku lemah oke enek klerune. Nek kowe enek rezekine, nek enek sing mbok tuku kuwi enek ngono. Terus molak-malik ya akhirnya terus Deal terus dituku. Cuman yo kuwi guys nek kene ketukune pek telu. Iku kok saiki cah cilik guys. Tak pikir-pikir jenenge cah cilik yo guys yo tuku yo sak kuwate jenenge bocah. Ya bocah gede awake Mas. Wetenge gede. Wetenge. Kuwi iki yo dhisik kaya nalika nganu keluarga ngawiwi yo ngono guys. Lemah kuwi dhisik apa omah apa ombo ngono kuwi gak. Tukune kok stidil ngono kuwi. Dhisik lemah. Ngono. Tiba Bali mana? parane Mana? Iya, karepe Karmel. Pak Sarek iki. Buatan Mas kumbutan niku Gosek ngenteni. Bertahan sik. iya ora. Jenenge PT kan gede ya, Mas. Nggih. Kodang. Ngrungokne sik soalnya. Iku kok ngene sampean tempat pemasaran masih. Rumahane kono kene pemasaran. Wah, masuk. Rancangane kono menawa ngono. Iya. Masuk. Kene nggon pemasaran. Iya, enggak tahu. Kuat. Jadi kan. Soalnya kan programnya negara. Ini ratanya lebar itu. Cuman keterak omong-omongan tak. Dadi ini cilik. Berarti wingi lak pelebaran dalan kabeh. Latare wong kena kabeh. Dadi dalan kene kok bakale Rame, guys. Sebenarnya niate dhewe rene iki arep promosine lemah arep dituker guys, dituker di yo iku mau di bulan Bali ini. Tapi karena krungu ngene iki yo laren dhisik ben sik. Oke dikek larung ae guys. Waduh. Iki warung. Kira kowe tumbas lemah ngarep ya. Tuku rumah kuwi. Boten sing pundi? Arep didol kan. Ya tando iki. Lho didol. Ya didol iki sampeyan. Terus malah PT niku. Iya rencana betul PT. Dilone PT ya tipe wong ini mencicil lah. Iya to. Regane ya wis Head. wong krungu PT ya tetep regane siji ya wisan. Jalur rezeki dhewe. Dene dhisik urung krungu PT kae ya Cik, heeh. nenek duite. Saking Oh, jadi enakan Mas, sawah sih. Sawah kan bisa bagi hasil dia. Iya. Sawah nggih. Dadi yo mungkin salah siji rezekine dhewe sing lancare mungkin yo gara-gara contoh. Awake dhewe ngkei wong Sing garapan cuma-cuma oga njaluk, oga njaluk hasil, gak njaluk apa guys. Ini itu digarap bae wis penggula balik. Setahun punjul. Ya Mas ya. Jagung, okra. Wis setahun punjul. Iku Jagung. bae garap. ini tak disewakno wae ya. Sawah lumayan. Nggih. Mahal rono. Nggih. Jenenge dhewe ngkei dalan pangan wong kan mesti ade ganti tiga. Terus lagi dalan pangan Gusti Pangeran. betul. Ngono lho bolo. Terus keterak PT. Kan memang kita kan lagi diduduhnya panjenengan Iki betul. Nyapa kok dituduhne ya mergo arep di Dol aku kuwi mau lah tapi terus krungu ngene ya wis ben sik. Ya bakal didol. Ya bakal suatu saat ya dijual. Ya bakal dijual guys.
Insya Allah. Ya iki kan kita ora ngerti. Nek engko kene dadi perumahan apik, lalah awake dhewe apa dadi kene dadi nggon apik ya gak ngerti kan. Makanya Kedepane piye kan kita kan juga ngerti. sekarang begini, kalau omset di sana perumahan, di sini kan banyak jalan toko, ruko, Nah, apa-apa. nggih. Di sini lagi malah Jadi, Pak. kita kan gak roh Betul, nah, betul, kedepane mbok dijual apa nganu kita ya go ngerti guys. Tapi sebenarnya niatku rene syuting dudone sampean iki gak kok arep pamer arep ngene gak arep Yes. dol. Dol, segenah. Wes arep didol. Ngono dadi gak sida nek ngene iki guys. Kita karo ngrungokne kabar-kabar apa wis kok Pak Carek. liya-liyane piye ya apa ngono guys maksudnya. Iya, betul. Bagaimana dan bagaimana ngono karo ngrungokne kabar-kabar lah Betul lah. maksudnya engko piye ta piye Sebenarnya kan sampean si kai ngono apa sini ngerti lah. Sebenarnya sampean yo matur suwun dhisik ngelekno Mas nek enek rezeki Tuku lemah. tuku lemah Mas yo wis cuman nek meneng ngono Betul. Mas gak terus kan apa sing nganu kan gak harus kabeh di kita diduduh-dudune kan gak to guys cuman sing jagane iki ngono kuwi sing gak lah pokoke yo. Oke. Mas aku tak rono sik ya. Nggih, Mas. Nggih. Duka niki mengke biasane Nggih. ditanduri mbae niku no. Niki kan kula ken berokne mergo awale ajeng kula tebu terus mboten siyos. Wong cedhak omah Mbah. Nggih, Nggih. Terus ini bro. ya kencenge. Pripun? Cek situ. Cedak om. Cedak Iya. omah. Nggih. Nggih. Mboten siyos. Gak situ. Mboten siyos kula terus kan kula telepon terus mari ngono cedhak omah. Oh iya lagi kelingan cedhak Terus omah. gak situ. Mboten siyos kok. Taman takir. Ya seperti itu ya guys yo. Kita kesini pokok sekali lagi yo jenenge kita gak bermaksud piye-piye awake dhewe intine ketawa gak nduduh niki hanya wedi jenenge wong iki sing seneng karo ora iki kadang iki akeh sing ora lho guys awake dhewe ceromono duwe iki tuku apa ngono kuwi kadang enek sing Tenang. seneng enek sing malah mangkel nggih siap-siap oh kan ngono kuwi Ya temo kan dewi-dewi kok. pemikirane wong kan dhewe-dhewe. Jadi untuk menjaga Matang aja. kowe kabeh intine ya dhewe ya ngono kuwi mau gak Gak dipromosi, gak dipublish, gak dadi lagi iki lah dhewe critakno sampean aku yo karo Dek Ajis ngucapke Matur suwun. matur suwun ning sampean wis sampean support, sampean dukung sampai setitik ini. Yo alhamdulillah guys. Dadi yo mungkin inilah jawaban sampean. Jadi ketika komen ngono mbok tuku lemah ngene. Ya wis iki guys, ya sebenarnya wis duwe cuman kita menengahi. Wis suwe. Lemah ini tuh sudah lama, sudah 1 tahun lebih kita punya tanah. Punya ini. lebih. Iki cara mono Mungkin ada berapa tahun? Ya 2 tahun. Lebih lah. cara mono Tahun apa lebih. jenenge awake dhewe oga apa jenenge Karene juga oga goro seumpama Iya, dhewe gak arep ngedol. Heeh. Kuwi awake dhewe yo gak nduduhne sampean. Iya. Tak dudone gara-garane arep tak dol. Betul. Ape dinggo liyane ngono, dinggo diputer liyane tapi gak tegalan. Betul. Ngono yo dinggo jangka panjang liyane ngono lho guys. Paham lah Mikire kan ngomong wis paham. iki kan jero, tapi nggone tenang apike besok beke awake dhewe enek rezeki nganu golek sing iku ngono. Tapi ndelalah kene arep keterak perumahan beneran. Ya muga-muga tetap cara menurut bener-bener lancar. Bener-bener apa jenenge perumahan iki dadi kenyataan lah engko adewe ya engko arek ndelok engko. Cara menurut kan jenenge adewe ke depane kan kareng kok adewe iso pikir-pikir nggane udukne karo konsultasi karo sapa-sapa ta sapa sing pengalaman sing paham lah kuwi. Ngono guys, dadi ya bismillah ya teman-teman. Doakan Ya mungkin kuwi lho jawaban mas saya adewe koyo apa jenenge ketika kerjane wong semari ngono ki ya dikai bonus, dikai apa lah ngono pas wae wong-wong dolan di omah ade cara mau ya pokoke apa sing awake dhewe dikekno ngono lho. Lah alhamdulillah iki ade mang kok rene pas nek enek mbok de mau lah ngerti entuk informasi ki mau. Tapi balik nek umpama memang ade
Kadene umpama gak umum arep didol adik gak rene ya adik ora ngerti. Gak ngerti. Blas, Jadi aku gak tau rene, guys. Blas. Rene iki gak tau mergo sing pertama lemah wis tak kon garap bae iki. Ya aku yo gak mek hasil gak mau pos ben dipek-pek kono dhewe. Dadi makane aku gak tau rene lemah wis enek sing resiki. Ngono. Dadi rene iki niate ya Arep dol aku promosikno kuwi. Mungkin mang gak sih. Mungkin mang aku ya arep wis moto-moto guys, moto-moto terus tak video arep tak upload di Facebook. Terus gimang pas arep pas lagi ngene emang lho krungu kabar apa di PT kuwi. PT enak perumahan yang kene Otomatis kan gimana lah guys. Aduh, tambah apik otomatis guys. Oh bismillah lah guys. Ke depannya tambah iku lah jadi tambah iku. Makane dhewe kaya contoh guys klambi. Dilokne wong klambi yo kuwi piye dilokne wong klambi suwek kok dienggo wis ben. Lah ya sementing wong sik kena dienggo. Aku ora tau tuku ngene iki dhisik lan gak iso apa. Buarin. Klambi apik-apik yo jek duwe yo kok nggone pamili online yo kok. Klambiku juga ibuke kok Jakarta wong bakal klambi jaman ning kos-kosan. Lho jek enek teko saiki. Enek guys, iki saya dikirimi 3 nih guys. 3 gak loro. Setahun sing sepertigaan gini. Karena yo iku mau guys apa jenenge? Pas lagi kena dinggo ya dinggo. Ngono lagi kena dinggo. Dhewe yo gak neko-neko ngutamakno hal sing positif, hal sing penting arep diomong wong kaya apa kok ngene, sementing dhewe gak maling, gak nyolong, gak ngrugekne liya-liya, duwe dhuwit yo sak gemi diatur tenanan. Dadi iki cemno dhewe iki yo mau lho guys prinsipe. Gua duwe ora bakal jenenge mare awake dhewe melarat. Sedekah gak mare awake dhewe kere, tapi malah mare awake dhewe tambah. Dadi meskipun ket nang kos-kosan awake dhewe diloroi wong, duit ini mbok ditabung timbang ngawura-wura ngono kuwi wong yo rong duwe. Ade tetep nglakoni ngono. Karena prinsip awake dhewe iki yo menurut awake dhewe gak ura-ura kuwi ngono tabungan. Mare awake dhewe lancar, mare awake dhewe ngene ngono. Ngono guys, bismillah guys. Bismillah ada. Oke. Balik wong iki bae gak enak. Gak enak jeneng silaturahmi. Balik dia semuanya ya guys. Ditunggu kabar baiknya. Baiknya, betul. Saling dia mendoakan guys. Sarretrono. Intine iki kok dalane apik, sampe rono kok dalane apik. Dalane kok bakalan diobrak habis karena sebenarnya dalane gak ngene iki. Lebih luas meneh. Jadi besok udah kena pelebaran jalan ini.